Halo bunder-bunder, tekone karo aku jenengku Dava. Dina iki aku bakal tuku papeda. Bar iki papedane iki enak banget, tak jamin kowe bakal seneng irahku mangan. Kayak rasane mantep banget. Papeda iki mung praktis banget yonder. Mung saka tepung terus ngoki endhog digulung terus dadi terus kari ngeki sing jenenge iki bumbu balado. Nah iki aku njaluk iki bumbu balado iki campur. Dadine iki yen mangan iki rasane iki beda-beda ngono lho, Nder. Nah iki aku wis arep mangan papedane delok nyender. Iki papedane iki murah, rasane enak, bumbune krasa, terus iki gedhe, tak jamin yen mangan iki langsung warak kowe.